Darling boros, Mak. Wah, lah alasan sing aneh-aneh. Ya, Mak. Apa neh? Kota. Tak sepala. Lah, Mak. Aku kok sok bodoh ngrasakno kowe. Daring-daring. Aku neng ora duwe linge. Lah piye mong kota entek. Wis tak luruh piye dhewe. Ngateno mae yo. Ora tau diwenehi. Leh, leh. Mak, mak. Gedang slirang isine siji timbang begadang alu wong ngaji. Gedang slirang isine limo timbang begadang alon golek rondo. Lek kok ora metu-metu. Ono wonge tau ae. Wes ala. Aku lho, kok ngomong sik amat. Ayo, tak di sini. Allah mewah di sini. Wah, tuh ya yang bagus. Ya iya kan. Pasang koyo alwan wong. Wow, buai lakwani. Jat lah nak ada. Jat apa? Wah, sangat ini adalah wah sayang ya. Wah. Wis duwe ngene-ngene lah disyukuri sing penting iso mbun pelaku. Malah ngene iki anti maling. Gak di maling ora nglirik ngene iki. Ngene iki yo nek ana polisi yo. Lanjut, Bu. Aman. Oh, dipanjang pitik. Sulit. Anjiran. Apa ae, Mak? Mblair-mblair, Mak. Iki lho, Man, manasi motor karo ngapi karo aku iki lho, Man. Duwe motor kuning iki mbok yo diwang dikumbah, dicuci ngono ku. Wong motor ngono rupane kok. Lah, alah dikumbah, celupno sumur dak wis. Buat-buat kowe malah motor ngene bakal nyelopno sumur kowe iku lho. Ngene iki deben mae sing kredit e masame bertahun-tahun. Wong motor ngene wis suwi iki yo ancene arek. Ya iya ngono ku. Iki lho dirapi. Moh, motor ngono. Ngono karo genti go mak sing apik kaya tangga-tanggane iku lho. Genti bam ngono wong. Motor ngene mbok gede duwe sapa? Isin aku nek nganggo motor ngene iki. Heh, Man. Kowe ku rasa muni isin ngene iki disyukuri. Syukur. Syukur kowe. Iki disyukuri duwe yo iki. Motor wali ngono. Ayo dirapi, iki lho diwangi mak e. Heh, ngono Man, dipok timbo karo banyu ge. Cuci. Cuma timbo karo banyu. Banyu karo timbo ge nyuci ya. Emoh aku. Kowe ku lho Man, mbok sekali-kali iki mbok Mbok ngewangi ning kanu montore sesuk genti ya. Ya bar dikumbah dol. Genti piye? Genti sing api. Genti udah nganggo duit aman, kowe kok aneh. Iku mang kredit neh. Kowe ku malah kon ngiwangi ngelapi malah kok aneh-aneh kok genti ya. Kowe kok genti go mak ngene ku mak. Wis go kan ora usah ngene gendak genti kowe tak bobok kowe ku malah. Kowe nek wis ora gelem ngiwangi wis. Bocah kok mau genti. Motor wis elik karaten iki. Eh, karaten gak yo laman. Eh, engko nek pas linggah nek karaten ketonyos tetanus. Lah, ora apa-apa, ancen duwene mak yo iki. Kowe kok ben mak nek genti kan sing metik-metik lho, Mak. Engko nek numpak ben ketok ayu ngono. Eh, Man, ora ana duwe, mak iki ra duwe duwe. Kok gelem ayu apa ora? Yo nek ayu ki tetep gelem ayu tapi kan nganggo duit, Man. Ayo. Kredit. Saiki murah mak ana promo. Alah, kowe ku rasa anu. Ora usah
ngojok-ngojoki mae. Kok goma genti mak. Genti piye? Sing apik ngono. Mong ngene ana taline ngene ya Allah mak. Eh hey, man, ngene iki Dik Ben, iki nggo jipuk rambanan kayu sembarang dengah kok. Goma genti mak. Genti ora ana gentine-gentinan. Urung ana dhuwit. Ana ana kredit mang lho lah, kredit telah. Dam ngono. Lah pikir rusak. Montor ngene dapure kok diopeni ae lho. Hah. Wali ngene kok. Mak, genti mak montore sesuk. Iki sinyal bune ndi ah? Ngapain upload foto kok nangi lera karo nutup blokok. Mau karo sendanggu. Begini kok malah ngene, blur ngene. Mamu terblokok sinyale bune ndi iki ah? Bumerang. Cara mana undi lah? Bubur aro ah. Durian bolin di mau. Mae ku lho kon montor kok yo emoh. Montor wali ngono wis diopani ae. Iki bulat pe lapo malah genten. Sedih lho aku tak tiktok ae wis ku. Pritem lho ah. Ngono kok ora gelem. Sik. Ngene penggian ngene iki. Wis dulur kaya penyakit step. Ya Allah. Posting ah. Wis ngene. Akhire sing ana ah. Oh, penggian nopo lah ngene iki lah. Sik. 1 2 3. Duh, ah, nak ding tung tung ding tak tung undang ding tak tung. Hei, kurang menyesal sih, sek. Duh, kok ya api ya? Nek, nek. Sek, satu, dua. Oh, juga gue. Ya, tung plak tung dang tak tung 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 ding tak tung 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 dang tung tung tak tung tung. Wong kok, aduh, ya ya. Pat suwe kok sandunya iki kok gendeng menawa iki. Wes dengar. Ancet aku kurang hiburan yo ngono iku. Wae kon tuku motor koyo emoh. Lho penggian apa kok terus iki lah? Wes go, sedih lu. Medhitem iku lho. Iki lapo? Iki ku ben aku akeh fans, akeh penggemar. Yalah. Tok duwit ning. Yo mbora ora aku ah. Tetap bumerang ae aku yo. Jare ini anakku iki arek teko arek gelem nyapu ngiwangi-wangi wong tuwa. Kok yo jeh pating klentar iki apa? Ya Allah, ana telek telek pitik apa telek kucing iki ya? Telek curut. Ya Allah Gusti. Ini ki mbuh. Jarine duwe anak akeh ku yo enak, lumayan wong tuwa. Koyo nempet-nempet ngene iki yo ora gelem to. Parman iku mbuh piye? Tekan yo anakku wedok iki lho. Kok yo mulai kok ngene bae kok yo ora gelem nyiwangi-wangi. Kebangetan manjen anakku iki. Wes, wes. Bocah saiki yo ora kaya biyen yo. Ini ki gelem ngiwangi-wangi wong tuwa ndak yo. Genah. Nek ora tangane wong tuwa niki yo ora ono. Aja kubae go, mana? Lho kene iki wis dicekeli kok mana? Ndremi mel. Goblokan iki lho, piye iki? Apa iki wis dicekeli mah goblok-goblokno wong. Ah, cekeli dhewe wong gendeng kowe ku anjine kok. Ora Jawa. Ngono kok ngamuk aku. Apa lah, Man? Kulo. Woy, wong gendeng arek. Lho kowe ku alah. Kulo
anakmu gendeng. Apa neh? Apa neh? Apa neh? Apa neh? Apa neh? Nganu kon nyekeli HP dene ngene-ngene, ngene-ngene. Karo aku lho, di mang. Engko ning jaba. Anak-anak ngono. Panganane bung mbok piye? Heh, amok go, Mak. Di mang ngene. Iku lho. Mbok iki maemu diwane gondo. Yo. Diwangi nyapu kowe udah yo, bocah wedok ah. Wong anak kowe. Diwangi nyapu-nyapu ngono. Kesel rapi yo, Mak. Halo, apa? Kesel TikTokan kowe. TikTokan apa lah, Le? Ngene lho. Ngene. Lomba. Kok lomba arek masane 17-an apa piye? Ah, sing aku pengen melu aku. Oh, enggak. Melu-melu aku ora iso yo ngene. Apa kok jogetan kok gendeng? Hey! Kok geger ae dino. Iku lho. Eh, yo iki mari aku kok lho, mari nyapu. Mari mana gumuk, Mak. Iku sing wedok aku mbamu terus lah, Mak. Kowe iki anakku kabeh kapan kowe iki sok nyimano tuwa iki kapan? Somben kok heran aku somben. Kowe iki wis gedhe man, kowe iki wis gedhe. Kowe wis gedhe, Nduk. Mbok yo ngimangi-wangi nyapu-nyapu. Iki mas iso aku sesuk ora aku iki kesel. Nduk. Kok malah sesuk ku piye? Aku kesel yo. Ah, kesel kok terus. Apa kowe? Apa kowe apa? Kowe celapo. Ora usah ndek, kowe celapo kowe. Ya lapo. Lah, sak nang pae minggat ora tambah mumet. Godho aku. Eh, bener nek wong gendeng. Kowe kok gendeng. Aku tawon nek kuwi. Dina. Biyen iku aku kepen duwe anak iku. Tambah-tambah wong tuwa. Kok amin tukaran, kok nimahnya mong tua aku kepok. Kalau yang jaluk motor anak wedo yang ngono. Kapan tondo-ndo kue lele kue gedo pinter karo mong tua. Kebangetan udah pulang Gusti. Biar anak kandungan lagi. Kenapa ya, Mak? Kau nangis kenapa, Mak? Bah! Tak nangis. Kau orang nangis ku pilih lah, kau ikut kebalken. Adib karo adib itu tukaran naik. Orang pop tukaran naik, kau berdino yang tukaran. Tapi kan lu berdino tukaran naik, lu gembong nih. Jadi ini wong tua lu gembong le. Wes lu tuh kebangetan. Aku seneng kok naik tukaran kok. Kalau karo lap kowe malah kok bocah kok. Tukaran kok seneng kowe iki lho. Seru kok, Mak. Seru-seru apa? Kowe kok aku nek aku wis ngrasakno uripku iki bingung le, tak kandhani ngalor ngidul ditagih utang. Rono ditagih utang rene ditagih utang. Numpuk blonjo ngene Sri Ayu urung tak bayar. Kowe geger njaluk montor ae, mulane aku tak remet cangkem yo. Mak, aku montor, Mak. Wes ora salah lo, get. Kok luru saiki penggian angel man. Luru dhuwit ku angel sak emboh. Neng nek yakin ya iso, Mak. Yakin angel apa? Yakin ngono kok. Penggiane Mak iki mek apa lah le moco nek ana ning sawah, engko mbah-mbah gele tangga-tangga. Nek ana wong ngekon ora yo, kur ngetekur ngene iki kok ana wong bendina ana wong mbah-mbah. Mbah-mbah kan yo mesti nek mak iki dekon. Lah anger kumbali, Mak. Ngerti nek ngene iki usum udan barang ora garing-garing. Kok anger kumbali engko njaluk pesangon. Wah, lah kowe karek ngono, sing ngekon gak ono. Kowe ku lungut gawe wis anele ngene kok malah. Tuku mantar ya, Mak, sesuk, Mak. Ya. Ora ono dhuwit, Man. Kowe iki ora usah go bikin-bikin. Kok ana dolanan ning adu layang-layangan apa setinan apa-apa? Dot layanganku. Digilas wong. Aku tak merenungi nasibku, Man. Sah, aja nangis sama. Yo Mak, tuh mantar yo Mak, sok Mak. Ora ana dhuwit, Man. Kowe iku rasa geger ae, Go. Weh, Mak. Ana postingan, Mak. Didol payu larang iki, Mak. Larang apa? Aku iki ora duwe apa-apa kok malah larang. Kuwi larang ngene kok, Mak. 5M. Wah. 5M itu piro lah? Nuleng beru iki. Cara diadai iki lho, sak ruangan. Wek, dhuwit bloko. Wah, aku iso. Aku adol apa? Lho, pokoke iku
Wen duwe iki, Mak. Pokoke, Mak. Duwe apa? Tutup ompreng ya duwe aku iki. Kok tutup ompreng ae. Lah apa aku iki ra duwe apa-apa kok man sembarang wis tak doli kok. Pae nek kampung ono, Mak. Iki wah 5M cah, cah. Apa kowe dodolan apa? Wis aku, Mak. Dok. Mak. Dol ginjal, Mak. Ginjal apa? Wis go, Mak. Ginjal iku sendiri wong wedok. Ngono. Aku iki ra paham, Mak. Wis go ora usah aeng-aeng. Ono ginjal barang, ginjal iku ra paham aku iki kok, Mak. Kok ngono kok, Mak. Tapi ya dia lagi mana ya? Limang M. Limang M iki lho delok. Limang M. Lumayan lho iki kena nggo urip saumur hidup. Iki ning alamate. Iki lho Mak alamate, Mak. Wis gayo. Ayo, ayo malah. Kampung Limang M iki bener. Limang M. Yo wis ayo ah. Iki sadi jalan iki, Mak. Tenang Limang M. Yo jalan sing apik. Aduh pora lama omahe. Dak, ayo go, Mak. Kok nek aduh mah lho man aku kurang gelem kok man. Ora apa-apa, ora tau cekel polisi kok. Ayo, Mak. Dinan, Mak. Ayo, Mak. Ayo, Mak. Ayo. Alah, alah. Anu Mbak Dita iki lho Parman. Iya lah. Aku malah kowe ame nuwo. Apa iki Mbak Dita kok servis? Ora. Aku ame kowe. Mbak Dita. Iya. Malah lang ganggu ae kok. Aku apa entuk dhuwit kok. Iki luwih gedhe luwih akeh iki, Mbak. Parman iki lho ngejak nganu. Hari menukarkan hadiah. Heeh. Apa? Adol, adol. Kok kok kok. Hari anu dhuwit 5M iku piro, Mbak? Sekarang 5M kok. Kok 5M kuwi? Iki tak dadi Parman hari untuk dhuwe akeh mak iso go tuku motor. Ganggu terus kok Mbak Dita kok. Ora ana uwe ora ngomong gak dalane iki malah. Aja. Iya, eh. Iki ku larang, Mbak. 5M. Enggak nang makane belek lo. Ada on sih ora. Ada. Mak. Parman iki cepet to. Ayo, Mak. Alah, alah. Ada sik masak wa eh usaha yo yo. Ora, ora diapi. Iki lho Mbak ning kene negenane apine Parman, Mbak. Mbak ditang. Ana tulisane. Ana tulisane 5M. 5M jual ginjal. Ginjal iku apa Mbak Dita? Jual ginjal. Aku duwe. Astagfirullah. Ya Allah. Ya Allah. Ayo didol. Ayo didol. 10M. Oh, bro. Lo apa ginjal iku kok? Anak wis kok yo memang kok ya. Lho piye lah? Ginjal iku ya. Lah sirok ginjal. Ginjal ya kok kok ya. Ginjal sing ngene lho. Ameh botol ya iso. Pokok. Lo el lah lo el oh apa re ginjal iku apa oh kaya hati jantung lu kan mbetol jantung ngerti aku kok gue ora ulaan ya meh mbetol lho lho ya Allah malah ginjal iku mare apa Mbak Dita lu malah kowe ngek ngono are lho jebule man jebule kowe ku ngono man ape makane manem aku ora denger kok mak kowe iki gede ya Allah Gusti man wis go mak aku iki ape mbok pateni nganu alon-alon ginjale mak ame meh mbok dol Mbak Dita, 5M kok, Mak. Lumayan lho. Pan, Mak. Matur nuwun, Mbak Dita. Bocah kurang ajar di sini. Mak, kowe iki wajane bohong. 5M. Ah, kowe iki wajane mateni wong tuwa.